kakung seniman telu papat telu papat limo enem pitu nduk rakyate sehat-sehat negarane maju semono uga muga-muga dusun Pucang Sari kene kabeh masyarakate sing gerah ya enggal saras sing padha ngupaya rejeki sadengah papan pinaringan rahayu wilujeng pinaringan rejeki sing kathah sing barokah ngono ya nduk. Wah iya mak iya monggo tulat-tulit mikul suket orang orang aring kudu eling sing peparing ya nduk. Wah iya mak iya aku saiki ya wis tansah eling manembah marang Gusti lumantar kapitayanku dhewe kok mak. Wah iya ya kudu nduk kuwi. Wah iya monggo malam minggu Pucang Sari pancen rame jaluk tulung iramane rada dilongi sethithik iki jenenge irama campur sari. Dilong sithik mesake Pakdemu ngesep iki le Gus. Nah. Mesake Pakdemu iki awet sehat, awet berkaya awake le Gus dilongi sethithik iramane. Nah. Karane ayo bangun karane aku dhisik wis mesake Pakdemu karo kanca-kanca kabeh wae matur nuwun Pak Dewarta ya wis matur nuwun sebagai tuan rumah engko ya bawa engko nggon gara-gara aja ngisi-ngisini aja ngisi-ngisini nama baik Pucang Sari engko bawa berdiri nyang panggung duet karo Gus Suki. Nah karo adikku Adi iki sing dikaya ngopo-ngopo ya melaku wis suwe kowe iki ya uyuh Pucang Sari engko ya bar iki ngendang nyoba lolos apa ora ngono. Wah iya melu aku kudu enek kemajuan ngono kuhar oh ajar gender antekan
sasi ngarep engko sliramu sing gender ngono. Ayo tutup, Pak. Yo, Nduk. Ya